Terus ya yu. Pak ngene gombloh dhisik yu. Mangga. Mangga. Jam piro, Peng? Sik, deloken dhewe ya. 5:30, Peng. Oh iya, Lat. Kira-kira gombloh ning omah gak ya ini ya? Ya mbuh, Peng. Biasane gombloh nek lebaran buruh makani sapi. Ya wis ayo to, Lat, gek sajet. Mendung barang kae lho. Ya. Sekolahanku mbiyen, Peng. Koyo tau sekolah rupamu, Lot. Lawangnya buka, Lat. Mesti jajane akeh. Tapi biasane ngene gombloh jajane gur ceplos kerapak karo rengginang ki, Peng. Lah terus piye, Lat? Arep mampir ora? Ora apa-apa lah, Peng. Melateni kerapak ya. Iya. Nglateni kerapak, Lot. Apa gak ya ngasin toh? Salaman kayak melipir. Nyapa? Borong wareg. Repi kancane mangan no. Pinginan ae kowe iki. Kula nuwun. Blah. Beneke enek dayah to, Kek. Enek dayah mbok-mbokan ngeteri dhuwit. Apa renek ya, Peng? Kok sepi? Heeh, paling, Lat. Monggo. Ya reget ngono kuwi mesterku. Sepira-pira lumutku ya mblah. Di sepura. Ya nek luput ki wis mesti to, Lat. Lah gek teko kene iki mau wis genah. Ya wis tak ngapura. Wis ganti sing kae. Iki ki arep njaluk sepura, apa arep ngejak gedrik to jane? Ngapurana aku ya, Mbah. Aku wongmu. Ya wis, tak ngapura. Muga-muga dosaku lan dosamu dilebur ning dina riyaya iki. Ning nggonamu sing dilebur titik ae, nggonku sing akeh. Matur suwun ya mblah. Wis di sepura. Ya, Peng ya. Wis iya, padha-padha ngono ae lho. Wis kendang disambi kuwi, panganane enake ya gur kaya ngono kuwi. Disambi. Nduk. Wonten napa, Pak? Lah kok wonten napa to? Enek tamu ki lho. Ndang gek dikekne wedang apa ngono to? Peng. Gombloh tibake duwe anak wedok to.
Kopi, Kang. Niki nggone Bapak. Lah nek iki ya wayah ngedu to lot. Ya wis gak ados-ados kono, Nduk. Engko tamune bapak udah teko lho. Matane iki lho. Pamit. Ya wis, gek do balik kono. Gepeng barang kuwi. Sesuk-sesuk nek dolan ki aja bengi-bengi ae ne. Sekono.